gede-gede. C kene kelantaran bareng Bapak Roto ya wonten semengko tondo mulo kedung-kedung Bojonegoro nggih Pak Roto. Pak Roto. Selamat ing wonten kawasan Sumber Banjar Bluluk Lamongan. Selamat wonten Sumber Banjar Bluluk Lamongan. Assalamualaikum suka siang ya, salam kangge sedaya mawon juga midhangetaken warga laras. Semakin jaya kula Bu Erga Dradah suwun nggih. Dumateng Bu Erga wonten dalam Dradah mat penonton lewat live streaming. Saking Banjar Gondang gawe warga Banjar Gondang Mas Naim Banjar Gondang Bluluk Lamongan mat menonton. Ya saking Babayan Gondang saking Babayan Gondang mat menonton lewat live streaming. Ya salam kanggo kru warga laras semoga tetap sehat selalu. Amin. Saking kula Argalas Mumet Hebat Bandung Argalas Mumet Mbak Yanti Cembelo mat nggih salam kagem Bos Omek Ayah Vina Ibu Vina kagem marga laras semoga sehat selalu. Siha nggih dumateng panjenengan Mbak Yanti Wono Ceblo Kedung-kedung Bojonegoro Matur Bandung. Pak Ajeng warung kering ya, dumateng Pak Ajeng warung kering kangge adik ingkang ten Kalimantan Bapak Putri Somas Wijono saking Bapak Ajeng kering Bandung. Ibu Warina wonten kering mat menonton Bu Warina. Pak Gapina kaki kanca-kanca mudhek bako nggih wonten gedung kedung-kedung Pak Gapina mat Makaryo. Salam kangge penggemar tua Pak Bila durung berangkat Pak Bila Pak Tun sambangan. Mawis ora krasan kaluyuran anggone isih ngerti sayang mobang mitir anggon konggo leik ora krasa esok nganti wengi eman yen nganti liya sing nyawa
kuning agawe pikirku pusing leret ireng tak sawang tak bah manisin manis matoe tiba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku ngebimbang liyan yen si podang antutut hati kepranan ora medhek hatiku tanah saya tandra tak sranani sona pikat puluti bedhok ganduk cah ayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sabodara lilanara aku kames tresno ayo kelopo muda leganono nami kula sapiye nduk Gusti ora jere ditalaras sampun dangu Piye, Nduk? ditinggal wong lanang rada penak titik ben mrene ya wis niki iya piye rondo kantungan seger paling pun pisan nanging durung pegatan kurang ajar nduk bojomu kowe duwe bojo ayu nek bengi lak kok jarang diladeni aduh lara dik nanging kowe nduk rondo gantungan aku sabar